Saat ini kutoku dan kutomu tadi seksi cerita pasmu sentulus tetap mantep-mantep punya yang senang akan terus memiliki urapan. Semono suwene lakoni kisah iki, amung suaramu ning ati tanpa weruh sejatine, sliramu kuwi sapa. Nanging wis kadung ki ana rasa sing beda, ayam ati sing tak rasa, aku ora ngerti apa ki sing diarani tresno. Saatoe kuto bulan kutomu dadi saksi cerita tresno sing tulus tetep madep mantep kunyandeng sliramu lakon tresno iki ra bakal kehapus. Sak jembar jerune sekoro iki kaya rasa tresno kuning jero ati, ikrar janji suci sing wis dilakoni pantang tingkari. Setiaku tetap abadi. Waktu sing terus berganti raket ne ati, tresno ku marang sliramu nganti iso bebarengan ono ing kabeh kahanan. Saatoe kuto pulan kutomu dadi saksi cerita tresno sing tulus tetep madep mantep kunyandeng sliramu lakon tresno iki ra bakal kehapus. Sak jembar jerune sekoro iki koyo rasa tresno kuning jero ati, ikrar janji suci sing wis dilakoni pantang diingkari. Mau tunggu iki setiaku tetap abadi. So
tresno kuning jero ati. Ikrar janji suci sing wis dilakoni pantang diingkari. Mutung aku iki setiaku tetep abadi. Setiaku tetep.